menurut panjenengan kritik saran kagem adi kula raras terus pundi supaya iso mengembangkan kreativitasnya. Ayo kowe pitutur kanggo nduk Laras. Suwantenipun sampun sae. Nggih. Anggenipun ngati salira ngati busana sampun sae. Resep menawi dinulu. Nggih to. Ya anu nduk nek pas lagu kenes ya rada kenes sithik, terginas terginas sithik. Dadi wong ayu ning aja kemayu, pinter aja keminter, maju aja kemajon, mergo imam keluarga tetaplah laki-laki, wong wedok kudu ning burine wong lanang. Senajan secara profesi boleh sama, atau presiden putri ya ana, menteri putri ya ana, direktur putri ya ana. Ning tetep nek dalam rumah tangga tetep ning burine wong lanang. Wong lanang. Berarti kowe termasuk imam. Aku imam no, nek tum-tuman rokok. Ya, nah, tum-tuman sembako ya makmum. Untuk selanjutnya ya. Nggih. Menika adik kula Mbak Riris ya. Ya Mbak Ririsnya. Ya Nak, tasih ngasuh kawruh menika nggih Mbak Riris menika ya sampun purna. Klintong klintong numpak anjong ngebel klingklong klingklong. Selamat malam. Selamat malam Kak Mimi. Nggih, selamat malam Sugeng Dalu. Nggih. Bibit Sugeng Dalu Pak Sangek Mak Limbo. Iya, Sugeng Dalu, Nak. Aku dhisik ya cantik menik-menik sadurunge dirusak tukang son aku ya, ayu ngene iki lho. Sik. Padha tukang sone bagus e koyo ngono. Andak puno kok ya ndahar aku lho, aku ya nggumun. Kae. Lah nggih, iki ampun kula tutup rapet-rapetnya jadi wong wedok. Nek wong lanang ngadeg pulih wong wedok ora nggih mesti ninggal tilas to. Oh, duga-duga Mas, iki pakmu gede kok mbok dahar iki. Aku ya nggumun aku. Jadi aku bisa ya cantik kene iki mula wedok aku kudu iso sing jaga diri ngreksa okay, awak. Betul, Pak. Kalau jare jur kepleset tae, lumuten. Mak Riris, okay. Bersama Kak Inces sama Kak Mimi, membuat mental Anda supaya menjadi mental yang dewasa. Kokoh bakoh. Nggih. Ale wong seni menika ya nggih. Godaane tempakane ngungkuli wong biasa profesi seni menika. Soale nyambut gawe wektu ora kaya wektu umume. Betul. Nek kantoran kan jam sekawan pun gak mangsul. Awak dhewe kadang kala jam 10 nggih to ngantuk-ngantuke liyane do benake selimut tak dhewe makaryo. Mulih jam 3 esuk setengah 4. Burung nek bareng bapake utawa bareng keluargane ora masalah. Ndralah lek ngeterke wong liya engko berita ning jaba lho kae digoncengke sapa-sapa gelem lah. Nah. Mimin kae lho digondol sapa-sapa mangkat padahal diterke koncone. Nggih. Padahal iya. Nak. Nggih. Panjenengan sinau karo Mbak Apri, katakan bekso suwane kali nek kene ae kok remuk kowe engko. Dek Riris pasti sekolah. Ampun lulus. Lulus SMA. SMA nggih. Tahun iki ndek wingi lulus. Nggih. Berarti iki 18 19 tahun ya, Nak? 19 tahun. Nggih, nggih. Ya ampun, ya. 20. 20. 20 tahun. Jadi iki putranipun Pak Kuat. Lanjut, oh lanjut. Sawek jaman Pak Kuat tasih ngastop ya mboten tasih sekolah. Kula sampun nate nderek, kula nemen kan Pak Kuat sampun nate. Lah kowe 20 tahun sik ngarit lek kene wis aku rung pinter dandan kok. Aku dhisik cah lugu kok pring. Karo wong lanang lho jalak 2 kilo ngoplok awakku. Oh jenengan lugu to. Rung dikapak-kapake jarak 2 kilo kan keringete wong lanang langsung teng prinding kulo sak wedi banget. Saiki kok ora ati anu malah tawa aku. Beda. Lugune ngluguten dadi gatel. Ya ndek ngatur ke menapa menika kemarin. Nggih, monggo nek arek ngatur ke apa nok sak merdika wis to. Merdika no. Apa sehat tak senengi apa lagune boleh arep sesideman apa arep lali janjine sang arepmu ngono herjeni arep apa nderek manut lali janjine nggih mboten popo lali janjine ya Mas kondangdut ya Mas nek Mas kondangdut kan aku ganti rok mini ku Mas
kan cek iki cek langgam-langgam sakjane aku cek ngagem nyampe ngagem sanggul. Engko nek pas dangdut metu dangdut terus kula ganti kostum to menyesuaikan to. Aja ngaya-aya. Generasi muda men seneng nemen ngerti paham. Kowe engko nek nganggo rok mini bocahmu sapa? Nggih kae aku dipanu kok dibagekke. Kae pancen tak kon tamas ya. Ayo Lara sapa Riris. Riris. Tina suantene wis mapan ya neng. Ya neng body language-nya. Nah, aja ngececer ngene ndak kaya cagak ting. Terus pripun? Tangane ya nganggo ngene. Nggih. Astane jarine ngene iki. Ora kudu arogan kaya Mbak Apri masuk ngene. Arogan piye to? Men suki men kok aku wae. Tina Laras metit ya wis canda. Metit canda. Ampun dalem niki, Kak. Ya ngapa? Meh dadi blero. Mas aku ora ndek Twitter kok njaluk Twittermu apa? Aku ora nggo Twitter. Mbak Mimin ki ora ndek Twitter, duwe aplikasi kecelakaan. Apa? Aplikasi babak bundes. Melicet. Kok tekan Twittermu apa? Twitteran duwe Mas aku. Anane bicara sa. Mo. Dibalangi krikil karo bocah-bocah ki mama enggak suka aku. Lah kowe pas geblok ya dibalangi no. Kok timpa padake hantu dibalangi krikil. Ayo mau sama mau muni swara hantu neh. Balangi krikil. Mas aku njok perlindungan Mas ditanu bocah-bocah lho do nak. Walah telek-telek. Kok gur arep nganwe kok. Kowe iki nek karo sing ngendang ki ora gebek, kowe karo ling ngrebapi lho. Aku njok pelindungane lho. Perlindungan. Perlindungan kok. Pelindungan. Pelindungan. Jaga aku ya, Mas. Pintar kelek alasan. Mbah Kak kok ngastani ya wil-wil karo aku lho. Ngader. Pengen golek tabo selentem ra ono kok sing digoleki liyan. Kok ngranggih liyane lho Mbah Kakung iki. Nek sing nyelentuk kuwi doyan tenan. Pun sepuh niku. Oh niku tasih gogok niku. Sepuh ra nganu udel munggah. Duka gara-gara mbahmu Kakung Sukimin ki lho marak kepyo. Ayo siap. Aku wis ora. Yeah.
risi-risi benak. Lanjutke nak Cahyu. Jan-jane kowe nganti. Ngendangi bar mangan apa jane kae. Bar ngombe apa ta? Ayam diserahi karo Jen Mimin sedelo mau. Oh iya, bar diserahi karo Lek Min. Bar tak caosi dorongan moril mau. Dorongan apa? Moril. Semangat ngoten le, soalnya jangan antek kendu. Ah iya. Semangat Akang. Wis dikek dorongan upil bar. Moril, moral lo, spirit ngono lho. Ayo Dik Riri. Jan-jane kowe nganti ana kode saka keprake berarti gamelan saya muni kok. Oh, iki Gusti alae panggung iki. Iki alae panggung iku dadi apa kuwi nek muni sing ana kode saka platukan atau keprake kudu jek. Terus. Lah lah padane mau nek nek nek. Ado to. Ado.
Aduh. Alah. Aduh dong. Nyok. Alah. Ongka. Jangan malah kalau jak gelut dewe lo. Gak apa-apa. Kalau aksep nasional ngantek boyok kungko. Iya. Nek gur boyok ini rapapa, kok nek ngantek perabotnya ke planet meledos. Meledos malah. Oke. Ini kita siapkan setunggal panjimunan fragmen ketoprak. Oke, Sinten yang kakak piji. Nah, Sinten sing buatan panjimunan ketoprak wau. Wau, Pak Suli dong, Pak Pahit. Oke, oke. Makin nanti. Pak De Pahit. Lo anaknya Pak Pahit. Maka Pak. Maka Pak, inarang Riki Pak. Niki, makin lakon ini juga lakon apa? Napa Bapak Sinten iki wau? Lah niko sing ngegem. Sing kang sare menika. Pak Tulus. Napa Pak Suli? Niko, Pak nek Pak Tulus mboten kersa niko, Pak nganu niko. Oh, mbok bapak putune. Ki lho, bapak isi siji iki lho. Pak Suli. Monggo Pak Suli. Alah Pak Suli. Monggo Pak, mriki penting gocek-gocek kalih mriki monggo Pak. Gocek mawon kersanipun rada regeng ge. Niki lakone pun jiko nganu. Napa? Suminten karo Suminten gak on. Mangga Pak Suli pinarak mriki. Ayo lek. Parani lek. Monggo Pak. Salaman sih. Rama Patih lo gender. kok durung rokok Rama Patih lo. Lah kita iki jenenge kebersamaan gitu. Kebersamaan dadi penjenengan warga masyarakat Kulo Dalang didhawuhi mriki. Moyo lahir batin ikhlas, penyanyi ikhlas. Insyaallah barokah. Amin. Bapak yo luar biasa ngurusi budaya lumantar ketoprak. Kulo yo timun wungkuk nggih Pak, sak gatuk-gatukipun. Dayun. Kalau niki bingung. Pripun? Mbok wau ning ngendika? Ah, pripun? Lah kula niku mboten ngerti parekane. Ah niki pokoke ketoprak sampe kok mang kukur-kukur kok nang napa merga yen kula tenten kaya daya tarik gravitasi bumi ngoten niku. Niki ngeten. Niki etuk-etuke ketoprak panjenengan dapukane sok napa, Pak? Alusan napa? Berasa babangan nah. Oh anu napa anu niki panjenengan dadi damar wulan terus ketemu karo waeto puyengan sing nulungi sampean lebar sampean digodo karo Minak Jingga sampean arep njaluk serono nggih to arep njaluk serono njuk tulung karo waeto puyengan kok nyolongke godo njuk mangke gandrung gadane sinten iki gadane Minak Jingga opo gadane sampean klasasi nek gadane tenengan. Oh mboten, mboten kula pun nganu pun gadane pun pelah-peloh dadi wis. Ya sapa pinten kok pelah-peloh? Kula sampun nganu sampun swidak langkung gangsal. Meh sami kalih kula. Nggih. Kula niku sek 3 kalih. Oh. 3 dasa kalih. Nggih. Ping kalih. Ping kalih. Damar ulang nggih, Pak. Napa derek jenengan? Derek sampean. Napa Loro Jonggrang ya ora apa-apa. Loro Jonggrang sampean dadi Tanjung Sidopakso ya saged. Oh. Pokoke sampean gandrung intine sampean gandrung. Lakone apa milih? Nek gandrung iki nyebeli wong Pakisan nggih. Lah kok nyebeli napa? Wingi pun gandrung. Ini mboten apa Pak. Nek ngene ra gandrung wedok asli. Nek wedok asli. Lah iki gandrung ngene iki ora dimek-mek ra apa-apa, Pak. Bebas. Klekarke sak gon-gon mboten apa-apa. Nah ini tenan. Wingi kan nonton batas. Cer petek. Pripun? Cara jarane ke pang mriki petek. Petek. Petek niku pripun? Nggo pedang kabeh. Oh. Mungkin nek pun ngerti carane penak-penak. Penak-penak. Nggih, niki.
lakunin apa? Lakunin apa? Milih, lakunin apa? Sing kira-kira sampean. Cara Jonggrang, Sri Tanjung Sidopakso, Damar Wulan. Nah, milih Damar Wulan apa? Napa Sri Minggat? Apa kae? Sruneng. Sruneng. Roro Jonggrang. Derek. Yo nggih. Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Saiki Jonggrange sapa? Jonggrange Lek Meno, sing sebaraan. Kowe dadi wit-witan ngono maksudmu. Aku tak dadi gedibal. Oh iya, abdi. Siap. Sampeyan ketemu Lebu Taman. Di acara ini buatan. Siarno sik le MC ini kwe. Nuwun para sutresno. Sugeng pepanggihan kalian kula warga ketoprak Mataram. Ingin dalu menika samekta anggelar seni drama ketoprak kanthi menika cariyos. Damar Wulan. Ngarit. Bantung Bondowoso. Bantung Bondowoso Damar Wulan. Damar Wulan ngarit. Nek Bantung Bondowoso niku lara jogrian kan. Lakon Bandung Bondowoso. Para kuing badhe ngayahi Siban. Pak Sir nama jeneng Mbah Suri. Bapak Suri yang ngayahi dados Bandung Bondowoso. Dene Roro Jonggrang kapita jagat daning Jeng Mimin. Wonten Jeng Apri yang ngayahi dados Abdi. Kados pundi lampahi kadhejar manggih. Sugeng amrisani ngantos purna ning paiwahan. Kene-kene nyaket kene piyo Gusti Putri Roro Jonggrang kudune kowe melu ngrasake kaya ngopo critane sing atiku amarga kawula ing kono segara kabeh wis tumpes tapis tanpa tilas. Ingkang panjenengan sandang Gusti Putri atiku mung tansah keloro-loro kerontoro-toro kadangku sepo wis dumugi ning pralaya Kang Mas panjenengan sampun dipun perjaya Kang Mas Prabu Kupala wis sirna ning palagan piye Gusti Putri Roro Jonggrang kok malah jegok niku iku lho menika sinten Gusti Putri menungsa murang toto kowe batu blegermu menungsa blegermu menungsa nek kowe ra ati kowe wengis Bandung cetane piye piye wono segara wis dadi karang abang akeh korban akeh bebanten akeh anak kelangan bapak akeh wanodo kang dadi rondo merga saka pokal gawemu. Oh Gusti Putri jenengan iku sedih kok jenengan. Niku nangis napa? Ki jeguk. Takon karo aku penonton nih. Lah mulo kesaget tak banget nonton. Nek niku mboten ngerti. Kita butuh taman. Iki dadi boyongan. Siap di boyong. Ya kita dadi Bandung. Bandung. Bandung sing gagah. Gagah. Apa Bandung cilili endi ini kepiye? Mboten napa-napa. Swantene sing gagah. Nah, yo. Jonggrang. Jonggrang. Bandung. Widayat ya? Nggih. Jonggrang. Bandung piye, Bandung? Aku teko ning taman kuwi ngerti karamu. Bakal krudha peksa karo aku. Bakal mateni aku. Ora. Banjur. Sedramu tak dadekke putri boyongan. Apa? Putri boyongan. Putri boyongan. Tak sowan. Wis minggir nalarmu. Ora Kang Mas Prabu Kupala tak pateni. Kawulaku wis entek kabeh mergo kok kepek bojo aku. Apa tiaku wong edan ora iso mikir. Ora. Aku ora kepek bojo wong mergo kowe ya. Lanang. Critane wedok ayu critane wedok. Oh wedok. Critane kula ki ya kena digunakake. Oh wala. Sampeyan tetep hawa, ngerti Jonggrang ya hawa. Hawa. Ya kan aja aja wedi karo Jonggrang, ya iki pani. Le wedi iki ngene tak omong. Kono dhuwur aku nek ya apa aku nggo gayu. Nggo nek nu. Nggo ra pas. Nah. Jer kenyut tenan. Sampeyan tetep gandrung. Jonggrang. Piye, Pak? Sriamu piye-piye wae ketetep dadi putri boyongan. Bondang Bandung. Bundang. Aja mulang sarak karo Gusti Putriku. Nek Gusti Putriku ki ngomong nek ora gelem ya ora gelem Bandung. Yen aku gelem.
Tresno ku ora kena dipeksa Bandung. Ora kok meksa. Ning sakno Gusti putriku. Isine nandang sungkawa. Kang Nasih wis mbok perjaya. Saiki kok arep mbok boyong ki kepiye nalare? Aku aja tau brabre Bandung. Ya ngopo neh? Ngobrabe ya ngobrabe ora karo kene ngene lho. Apa kowe kok nang otak-otak lho. Bandung. Rembok ana unen-unen. Ya. Bedah praja mboyong putri. Bener. Nanging tumrape jonggrang ora. Runtik ing atiku, lara ning atiku. Durung bisa mari, Bandung. Jonggrang. Piye, Bang? Larane ing atimu aku bisa nambani. Iya. Wong lanang nek ndek karep mesti ngono kuwi. Terus digandrung. Kowe kepengin tak tambani larane ing atimu? Nganggo cara apa, Bandung? Nganggo cara kekidungan. Yen menawa aku bisa, yen ora ya aku njaluk ngapura. Ndak ngono, Kang? Iya, iya kan. Ndak ngono, Kang. Ana Bandung aku Kang bareng. Nano nino. Piye ngada-ada lho, piye? Baten plateng mriki Gusti Putri. Katresnanku mring wong manis. Doya jiwit nano nino nating ngamdan wang nito. Ngono ning jangono katon apa saso lae. Gandrung wegah iki karo jerite ora kaing-kaing ngono kuwi. Kok terus lho aku iki nyenggole ora ya malah kaing-kaing karo ngene. Abdi juru utama ne mangane wong ono aku bakal dirudo peksa, aku bakal diprawoso. Bandung. Piye? Aku ora suci ngladeni kowe dak dia banyu ora bakal nyawok, dak dia godhong ora bakal nyuwek. Tenane? Tenan. Alah, aku jijik. Jonggrang kok kanggo jijik bareng saking kipo-kipone ngono lho. Tak kandhani. Iya, Bandung. Nek wingi suaraku ora ngene iki. Bedane karo saiki. Pals. Nek suaramu becik, Bandung, nanging orang bisa ngluluhke atiku, Bandung. Sebabe. Yo tresno mono rak mergo kersane Gusti Kang Akarya Jagat, ora mergo mrawoso mergo kowe duwe kapisan. Mergo kowe iso menang banjur sak penakmu dhewe karo sak wiyah-wiyah karo Wanodya kuwi ora prayoga senang angga. Piye? Helen Gusti Putri.
iki kekuatane Bandung Bandawasa ngidapi-dapi. Aku lan sliramu ora bisa raku wong ngladen. Bandung Bandawasa menika lho le gandrung jenengan. Le didembok kaya pas go lumuten. Apa Bandung yang ngerti? Apa lumuten? Heh. Apa lumuten po? Kirangan. Kok Bandung ki yang ngerti lho piyong. Mbok mau ki kondo nek lumuten dadi ora keplasar-plasar. Tak kandani. Nek lumutan aku malah seneng. Lah kok remen ki pripun ta Bandung? Lumutan tak wadahi ngember aku terus ngliwat mlaku ngetanonoke tekan ngono Mbah Baru Klinting. Mbah Baru Klinting. Nah, ki mancing. Nih. Bandung Bandawasa kok dadi mancing ki piye lakon. Tak kandani ya nok ya. Kok ya ngerti nek aku wedok nek mengkurep ya jas. Tak kandali. Pripun Bandung Bandawasa. Dino sing kepengker ya. Iki ora pamer ning nyoto. Percaya syukur ora ya ora dadi. Aku percaya monggo ora monggo. Iki crito sik udu nggon Bandung iki crito sik. Kita crito sik ati punggel. Pripun pripun critane pripun? Nek mbiyen cilik aku sih jare karo wong mancing sengite kepati-pati. Oh, sengit. Lah. Lah nek sakniki. Hobi. Oh, mergane. Kalah sing abotowan dina wingi kuwi aku pinercaya dening Mbah Kakung piyai sepuh pakisan kene nggih dongeng ya nggih percaya luweh ora luweh ayo dirungokke sik sepisan sing dipercaya kon ngedegake ketoprak oh cocok cocok iki cocok urip kabudayan tembunge iku ora kok ngedegake ora ning ketoprak pakisan kan mati sih sak jeron-jeron ditablek cemplung ke sumur sih sak jeron-jeron jadi kon diurep dirembak kake malih dimancing niku wau dipun lestantunaken malih aku muni ngene semaur pripun mbah nek kula kon ngurip ketoprak mboten saged mbah mergo nek ketoprak niku wonge akeh ketoprak Pakistan sing urip karek papat terus anten generasi ngoten generasi randono saiki kemeng ben-benan kabeh ngoten. Lah iya ben kolaborasine karo Cong. Sing baku ketoprake main. Main. Ora ketung kowe arep jikuk ngendi wae luweh. Oh nggih. Saiki. Ayo Bandung Bandawasa gek oko sik. Oh jangan lanjut. Bar ngono kuwi. Berlanjut episode berikutnya. Iki iklan. Kok sik gandunge kok wis entek arep-arep kok. Dereng no ngurung-ngurung crita. Tak duwe kok sik. Bar ngoten niku kula niki. Piye? Rahasia. Oh iya. Rahasia. Saiki jograng jaluk candi. Jograng jaluk candi sama enggak kene candi. Gusti Putri. Piye carane ngundurake Bandung? Ngawekani Bandung Bandawasa niku gonjak panjenengan. Panjenengan mang nyuwun bebono. Dadi aku etok-etok gelem ning njaluk bebingah ngono. Sing Bandung Bandawasa menika mboten saged nglaksanani. Ya ngono ya. Jogran. Piye? Bandung. Tresnaku ki lahir batin tresno karo Jogran. Nyilih astamu Bandung. Sing tekan pangki wa. Astane ngene. Terus dadaku tekelen Bandung. Aduh, anget. Anget-anget adem-adem panas. Jroning atiku jane atiku makantar-kantar. Sejatine aku mono tresna karo sliramu kabeh mau ketok-ketok aku nesu mung nodi sepiro gedhe ning tresnane Bandung marang Jogja. Iya Bang. Lahir. Lahir batin mau wedok ki mung klewo-klewo kok Bandung. Tresnaku lahir batin marang kowe. Cocok brengos karo jenggot. Bandung. Piye? Ning jenenge Wanudya bakal kawengku dening Kakung apa meneh sliramu putra Nalendra ing pengging. Mesthi wae wong wedok kuwi duwe bebono. Bebono. Bebono apa? Ning sak waton ora nyuwun lintang lembulan. Aku ngerti kondange sliramu. Sekti Mandraguna. Aku njaluk bayi cacah 1000 sekti kudu dadi. Aduh, bayi. Candi kok bayi. Kleru Bandung, aku njaluk candi cacah 1000 srengenge kudu dadi. Sawengi kudu dadi. Sak durunge jago-jago padha kluruk, wis purna anggonmu ngupaya gawe candi. Kudu wis rampung. Kudu kuwi. Lan genep 1000 lho Bandung. Kudu genep 1000 ora.
Yen aku saguh ya wis, nirasaku sliramu balik ning kene. Gelem apa ora? Yen aku saguh lan bisa mbuktekke gawe candi, sliramu tak saguh tak boyong ning pengging. Ora esuk ora sore jonggrang saguh kaboyong ana ing pengging bantu. Muga-muga sing paring gesang ngijabahi apa kang dadi panyuwunku. Pamit aku. Aku sik. Kok ben semedi semedi. Genepe kowe. Wah aku gelarmu wis ngono sih. Piye? Rekon dadi putri. Aku ana abdi-abdi juru taman lan kabeh para putri ana ing taman sari kene. Padha nutuk olesong timen jago-jago padha kluruk, kirek-kirek padha njegok satemah. Badong angin aku poyo gawe candi badan lan ora kasu badan piye. Kita akan dewa Gusti Putri. Para di dalem ing kene kabeh. Ayo padha nutuk ilesung kentongan lan sak piturute. Kukur yu. Api-api ayo dadi nutuk ilesunge. Kukur yu. Kukuk kukuk. Loh, opo badong? Sehingga nak beli dapuan ke kai, kita mau marahi kai orang. Niki lah, lo niki kok urung, kan kok semua, niki sudah di tadi ni. Tetetungan. Bandung Bandawasa. Ya bi. Apa kowe wis rampung anggonmu gawe candi kanggo Gusti putriku Bandung. Yen saka elingku lan werohku wis rampung. Coba tenan, tenang, coba kula eteng rumiyin nggih Gusti. Iya, dasar kes trondong-trondong sengenge kok biyong jago-jago ya padha kluruk, kudu dilereni lek gawe. Wonten cacah mereka, wonten candi, cacah 300 Gusti Putri. 300 piye? Wonten cacah mereka, wonten 300. Dadine 600 mangkono piye? Wonten mereka, wonten 300. 900. Wonten mriki wonten 1 2 90. Songo, kirang setunggal niku Gusti Putri. Wis tak etung kanthi permati. Sampai dipun mangsuli tak balenane ya bantu. Iya. 700. Kurang cilik suarane. 700. Nah. 950. 998. 999. Bantu. Bantu. Apa? Bareng tak etung kanthi permati lan wola-wali kasunyatan. Candi cacah sewu isih kurang siji. Lagi 999 Bandung. Apa kudu aku melu ngitung? Itungan pisan kas Bandung. Jiro lu patmon. Genep. Genep sewu. Bandung. Kaya kandhaku sekawit. Yen candi ora genep sewu ateges. Genep sewu. Ora genep Bandung. Ora genep Bandung. Genep sewu. Ora genep. Yen ora genep, kowe genepmu. Gusti Putri dek direco. Gusti Putri dek di atas. Ki, kecane dikendangi obah, kecane kendangi obah. Kene ora wani. Ku atas dhewe. Awas. Tung tok kedung dang dung dang dung tak dung tak dung dang dung tak dung tak dung tak dung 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 dang dung tak patung wae duduk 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 ah iki wis badar lakone nah terus Bandung Bandawasa lagi ngomong mapanmu ora ning kene Bandung mapanmu ana ing Prambanan ngono terus dadi candi Prambanan wis kolaborasi ini luar biasa bapak ya senior ning kerja ngomong awake dhewe sing junior-junior ngene iki lho jes matur sembah nuwun Pak Pak Gondosuli Pak Gondosuli Pak Suli Pak Suli Gondosuli sembah nuwun Pak Suli Pak Suli nggih mudi to pindah pundi Pak Suli Pak Suli ngapunten nggih mbok bilih kula lek gojekan ragi kladuk kan panjenengan itu apa nek secara pribadi kula temu enom janipun kalau wau kasar ning nek sebagai pelaku seni nggih
nyun pangapunten menawi lagi kelatuk bapak ensi. Tapi bapak pas tamu mah menikmati banget lho, Jos. Piye menikmati piye? Lah, eneh nduk, eneh ngoten iki lho. Mboten wong jeneng aktinge mung ngoten iku kok eneh. Sing apri? Untuk lagu yang terakhir ini bersama Widowati Tigo nggih. Tri Widowati. Tri Widowati. Ayo nak Risa mandap. Niku kalau wau wonten panyuwunan lagu ing antarané kembang rawe apa gelo lho maka apa nak sing diasken nak kok mandul pito aku wis majer mas lagi mandul iya ya persiapan Pak mang cepake baksone lho Pak lagune gelo Mas monggo siap yo bersama Trio Presiden. Thank you.
nyuwun Mbak Apri, Mbak Mimin. Mbok bilih mekaten lan semanten gini kula gojek sembrono kan panjenengan. Temtunipun kathah sanget kuciwanipun kula nyuwun pangapunten ing kathah. Mboten kadosa rawuh panjenengan ugi saged paring pandonga pamuji kagem para warga masyarakat lan pakisan. Monggo. Semanten ugi kula Mak Cangik nawi kathah lepatipun atur nyuwun pangapunten. Mugi-mugi warga pakisan tansah pinaringan sehat. Amin. Dinebeno saking sakit lan memolong. Amin. Kang sarejekinipun. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan. Amin. Nuwun. Mbok bilih liya dina ganti wektu iso ketemu panggung sak candhakipun. Kaya-kaya tanggal 29 November besok juga menjadi satu lagi nggih. Nggih, leres. Tempel Sleman. Sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun dherekaken. Nggih. Sugeng kondur wilujeng dumugi dalem. Amin. Salam kagem keluarga. Ayo nok neruske lakon.